Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-malik rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi tarikh. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul ma'rufi mushtarakun bainal fa'ili wad-dalli 'alaihi. Fadlul ma'rufi utawi keutamaane perbuatan baik, keapian, iku mustarokun dan sekutoake, artinya sama-sama dapat. Benal fa'ili ing dalam antarane pelakune wong sing lakoni wadali lan wong kang nuduhake alaihi ing atase al-ma'ruf. Ya. Jadi perkara join lah pelaku dengan yang dikasih tahu, yang diberi petunjuk, itu sama-sama dapat dari sisi pahala. Abi Mas'udin dan ceritakan sang Abi Mas'ud, nama sebenarnya Uqbah bin Amrin Al-Ansari kang bangsa sahabat Ansar, Al-Badri kang bangsa sahabat Badar. Jadi Uqbah ini termasuk salah satu orang yang ikut perang Badar, dan kebetulan beliau itu orang yang sudah Islam sejak di Madinah. Raudhia muka-muka paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhu sangking Uqbah. Kala ngendika sapa Uqbah. Ngene kan cepet biasanya. Dadi loro kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Man utawi sapane wong dalla kang iku nuduhake sapa man ala khairin ing atase keapian falahu mongko iku tetep kadiman mislu ajri fa'ilihi utawi sepadane ganjarane wong kang lakane khair, nglakoni khair, melakukan khair. Orang yang menunjukkan itu, menunjukkan kepada kebaikan itu dapat pahala sama seperti si pelaku khair tadi. Menunjukkan saja ya. Mulane gampangane nek kiai duwe santri, santri ini minimal lah, minimal mesti wis ngenyam lah. Orang katakan santri ming mondok sedino, kadang orang betah mukim wis ngenyam sedikit-sedikit ilmu sekang kiai, berarti kan dididokke nang hal-hal kebaikan. Paling enggak ketika santri tadi melakukan ya, bayangkan kan generasi ke generasi. Lah pondok tertua kayaknya kiai ini sing wis seda ora butuh kiriman ya. Wis banget apa? Kepeke ganjaran. Nah, senajan umpamane sampean ya, jadi wong sing dituake belum bisa melakukan kebaikan yang mungkin kalian tahu tapi siabot banget rasane, minimal berbagilah dengan nyane sapa ngerti bahasa dititoke iku, terus ana sing gelem nglakone kok oleh ganjaran lumayan ya. Lumayan. Ya. Nah, ora sampean gerik gawe membuka jasa ya, jasa gratis, tapi jasa gratis menunjukkan hal-hal baik. Ana Abu Hurairah dan ceritake sayang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan ceritake apa ana Rasulullah satemene utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah. Sisi lorong ngendikane ngene manda utawi sapane wong dak kang yu ngajak sapa man ila hudan maring petunjuk kana mongko ana iku lau kaduwe man minal ajri saking ganjaran apa kana kan durung ana isime apa mislu ujuri man sepadane atau ngumpamani pira-pira ganjarane wong tabi'ahu kang anut sapa man hu ing manda'a. Iki kan pentingnya kalau kita membuat rujukan walaupun kata-katanya sama-sama man tapi dibuat bentuk rujukan bukan tulisan man, itu pentingnya ini. Seperti ini contohnya, kalau kita buat dengan bentuk man saja nanti kalian bisa keliru-liru, terbolak-balik, ini man yang ini apa man yang itu, aduh bingung nanti. Jadi pentingnya walaupun sama-sama man tetap kita buat bentuk rujukan ngono. Iku pentinge ngono.
Jadi nek sing pertama tapi aku kang anut sapa man, man sebelah miki persis hu ing man da'a. Orang menunjukkan kepada petunjuk, maka dia dapat pahala seperti pahala yang didapatkan oleh orang yang mengikuti dia. Layang kusuh hale ora kurang atau ngelongi apa zalika mungkono-mungkono ajar min ujurihim saking piro-piro ganjaran iman tabi'ahu. Iku hati-hati syai'an ing sedidio. Artinya pahala yang didapatkan oleh orang yang memberikan petunjuk itu tidak diambilkan dari pahala yang didapatkan orang yang tadi karena dapat petunjuk tadi terus melakukan. Tidak. Waman utawi sapane wong da'a kang iku ngajak sapa man ila dalalatin maring sasar kana mongko ana iku alahi tetep ing atase man minal ismi saking dosa ya. Apa sing ana mislu asamiman ngupamani pira-pira dosane wong tapi aku kang anut sapa man man sing sebelah persis hu ing man da'a ila dalalah man da'a ila dalalah gawe meneh aja man da'a sing arep kan ilal huda nek sing mburi ila dalalah beda lagi. Makanya tadi seringlah di mana-mana saya sampaikan walaupun bentuknya pendek kata man, rujuk ke kata man itu jangan dibiasakan tertulis dengan man. Kenapa tadi? Karena mengantisipasi hal-hal seperti ini. Ada man sampai empat ini kan sudah berarti man yang da'a ila hudan itu bukan man da'a ila dolalah ya. Man tabi'ahu tadi yang pertama tabi'ah kepada yang menunjukkan kepada petunjuk. Tapi yang kedua man yang kedua ini yang mengikuti orang yang tadi ila dolalah itu. Ku masalah lonjong mudeng ya nek mudeng sih semoga ora masalah KPKP itu tergantung ya. Tapi kan kadang nek pas lagi butuh cepet-cepetan biasanya gelem keliru. Apalagi yang mungkin baru ngaji. Man ngono bingung ngono iki. Man sih. Gimana kah banget sih dijane sih? Ya. Lah yang usuh hale ora ngurangi atau ora nyudo ya. Sapa man mandi jajan. Ayo. Ono zalikan sing ya. Ono zalikan urus. Lah yang ku suka ora nyuda apa zalika mungkono-mungkono isem ono faile wis. Min azamihim saking pira-pira dosane man. Man apa jajan? Man. Syai'an ing suwi-suwi atau sedidi. Jadi artinya untuk masalah dosa juga sama. Yang mengajak-ajak kepada perbuatan kesesatan itu dia akan mendapatkan dosa ya, dosa sendiri. Bukan dosa karena diambilkan dari dosa pengikutnya. Bukan nah, bukan. Wes intinya nek delok ngene iki berarti kita bisa perhitungan ya. Saman milih sing dolalah apa sing hudan. Nek arep ngajak menguang ya mesti milih sing hutan itu bisa dipastikan. Fi'lul ma'rufi utawi tindakan apik nglakoni keapian iku ya dafa'u bisa nolak apa al ma'ruf fi'lul ma'ruf asyaraka ing kaelekan wal balalan bilai atau bencana. Ya, melakukan kebaikan itu bisa menolak kejelekan dan bencana. Anas dan cerita kisah sahabat Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa sahabat Anas? Qala ngendika sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sona'i ul ma'rufi ngendikane ngene titik loro. Sona'i ul ma'rufi utawi pira-pira penggawean ape. Ya. Ilan nasi maring menungso. Kalau sonek, sonake orangnya deh. Nek sonek, sonake jamae. Sone on sone ani, sekental jamae. Wok sonake ya benar ya, ya kan? Sone on sone ani, sone on asunna on wasunna on wasona atun sone atun sone atun sone atun terus. Sonake ya berarti wonge. Sonake ulma arifutai piro piro wong kang, ana wonge. Wong kang gawe bagus,
ilan nasi maring menungso ikutaki bisa ngerekso. Tapi kok taki ya? Taki bisa ngerekso apa sonake? Jadi sing nek delok sekang itu nek ta iya pancen. Ilan nasi sonake orangnya, tapi kalau taki itu ya karena apa sekali lagi bahwasannya sehat mental jumu itu tidak dikhususkan ya hanya untuk kayak itu bahaya fa'il untuk yang isim fa'il fa'il ndak ya memang pokoknya nak kepengen lafal digawe sehat mental jumu wajannya harus seperti itu kan ngono. Jadi kayak masjidun masjid contohnya upama ya masjid terus upamane artinya kan enggak dari fa'ilun kan enggak fa'il. Lah upamane iki dari sunun sonae kan ya mungkin-mungkin saja delok kata taqi iku jane. Kira-kira delok kata taqi itu orangnya patute apa tindakannya we ngono jejak. Iku taqi ngrekso apa tindakane apa wonge kira-kira patut-patute. Iku taqi ngrekso apa sonae makruf masari asu'i ing pira-pira iya aku bingung kacamata kelalen pantesan ning isi burung jago wis tak gawe isi burung sing kenang apa astagfirullah sampean mesti ngenyek yang wis tua mesti anu wis temenan kok ndetak ya nah, wingi jalannya kan baru ulang tahun ada kayak dok ya baru ulang tahun waduh kok kayak banget ulang tahun aku ngerti ulang tahun ya ngerti tak eling-eling alhamdulillah diwe surprise ngerti surprise nang bojone dhewek. Ya ngono jaga keharmonisan carane ngono. Aja mung omah-omah antok ya. Diwehi taktil iki bandrole. Astagfirullah. Regane larang temen, Bu. Mboten niku bandrole, tok regane sing mboten semonten. Regane tak temen 300.000 cak. Caranya ukurane nyong sono ya sing ngarani larang ya. Tapi seneng kan wis ketane mbah tak kok jebule ora seneng regane. Pokoke ya mending lah, mending ya patutan mandan. Mandan lumayan pancen ya mandan lumayan ya. Heeh. Nek bojoku ulang tahun ya nek kepengine ya kadang ngono balas wong kok biasa ngono lah. Kalau seneng nangis ngapa nangis ya nangis. Sopo sing nangis? Lah iya. Wes lagi kayaknya bisa dua kemungkinan nek delok sekang ilan nas lho. Ilan nas itu kan ketane kesane orangnya. Tapi nek taki kesane perbuatane ngono. Dadi sangat mungkin lah. Ya wong ora apa-apa, iku taki bisa ngreksa apa sapa sonake masori asu. Lah ke masori asu kan kaya ketane ora patut wong dadi ini. Masori asu ing pira-pira tibane keelekan wal afatilan pira-pira pancabaya wal halakatilan pira-pira kerusakan. Ya kan cara enake ngono. Perbuatan-perbuatan baik mesti ini kepada manusia kan patut ada perbuatan ada orangnya enggak kan malah enaknya kubok ya enaknya itu bisa menjaga orang tertimpa kejelekan ya bahaya maupun kehancuran itu jelas ngono jajal wes sampean duwe wit apa ya kelem apa jambu Jamaika sing enak-enak mancan lah ya. Kira-kira nek wayah panen mesti tanggane diwehi. Wes kira-kira. Nek ana bocah bandemi kira-kira sampean senajan ora duweni melu kluruhe napa mboten? Dalcak gelem apa? Aja dunggonmu. Dalcak. Dalcak mergo apa? Memang perbuatan baik bisa menjaga dari tertimpa kejelekan, ya. Dan lain sebagainya tadi. Wahlul ma'rufi utawi ahli kaapian fi dunya ing dalam dunya. Hum. Ya, ahlul ma'ruf iku ahlul ma'ruf fi ahli kaafian fil akhirati dalam akhirat. Nggih, pokoknya sing gari-gari ditempel semangat-semangat puasa mumpung kita dadi kepekan puasa. Ya. Lah ya sampean pamane ngaji tafsir jalan apa khatam sedina? Ya ora lah, sedina sebulan kan ora, lagi mumpung ya. Mumpung engko tempel ya. Biasakan. An Ummi Salamah ta diceritake saking Ummu Salamah radhiyallahu anha. Qalat ngendika, wis apal radhiyallahu anha selamanya maknane ngene iku. Mingha kan perempuan Ummu Salamah.
Kalau ketika sapa musalamah titik loro. Kalau ketika isine maksudnya tentang sabda Rasul, kalau ketika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ngene titik loro. Sana'iul ma'rufi utawi pira-pira penggawe apik iku taki bisa ngreksa apa sana'e masari asui ing pira-pira apa penimpaan kejelekan, penimpaan ketibanan kejelekan itu lho. Apa? Ke jatuhan ya. Wasadaqatu utawi sedekah khafiyan hale samar iku tutfi'u bisa meredam nyirep apa sedekah khafiyan ghadzabar rabbi ing bendune pangeran. Ya. Gusti Allah kadang bendu bahaya. Mulane ya sebagai hamba nek kepengin dunia iki aman usahakan atau perbanyak melakukan sedekah tapi secara sembunyi, ndak usah ada orang yang tahu. Ya ndak usah ada orang yang tahu. Berusaha. Contoh gena-gena masjid butuh bangunannya butuh apa? Butuh? Aduh, dana. Butuh dana. Sampai harus mau masjid ngono. Terus karo amplop meneng-menengan waya wong sepi jemplung ngono. Nang masjid biasa tetep ono kotak, Mbok. Lah iya. Lepok. Ya. Atau upamane nanggon apa jenenge? Tempat ngene lansian atau sila kaya nang sebelah apa jenenge? Panti jompo ya. Sogi nang kono ya. Aja bom disogi apa lah ya. Sing kira-kira ora ono sing ngerti tinggal ya. Tinggal. Ngoli sogi tulisannya karena monggo didahar apa-apa. Ya, kan tetap ora ngerti dari siapa monggo didahar. Monggo dimanfaatkan pamono duit ya, duit. Itu insyaallah ya kiamatnya jadi tambah molor maning kan secara gampangan. Mereka apa? Bisa meredam bendune atau murkanya Allah Subhanahu wa taala. Wa silaturahimi uta silaturahim bahasa Indonesia iku tazidu nambahi apa silaturahim fil umri dalam umur. Ya, senang silaturahim. Jadi nek bisa sampean ada kesempatan tapi aja lagi gendam mondok silaturahmi baik kapan ngajimu. Ya aja lagi mondok kene. Karep ngendi silaturahim? Ora ngaji ora, iki men aku dawa umure. Lah ngimune ora urusan pokoke dawa umure. Ya ampun. Wa kullu ma'rufin utawi sekabehane atau saben-saben penggawe apik iku sedekah sedekah. Semua pekerjaan baik itu termasuk hal yang mendapatkan pahala apa? Sedekah we. Jadi sampean wong melarat kok sedekah banget apa ono wong gelem nglakoni keapian ngapiki wong. Ya, ana lho wong sing ming apa jenenge sedekahe modele ngene iki, ketemu wong senyum, awet blas. Ya, masjid apa lagi bangun ya biasa-biasa wae. Wong ora ana sing dilebokna nang kotak. Ya, nang masjid ana mblek dibuang. Ora ngomong residen iki dan iki ana mblek ora kok dibuang nang sapa ngono sing iku ya. Jare sing buang sing ora disit aku anu wis iku wis mlebu ngene. Alasan. Wis operasi iki. Wis dibuang ya, Dan? Kok dipitek disit, menara sing buang. Sing bertanggung jawab itu sing mitek biasanya. Yang kok dibuang. Bengi apa betraweh? Lah yang betraweh ya mesti ini men. Aja ana sing terjebak lah melasi. Ya. Ya nek apa meneh belak rasa kolek ngono gak apa-apa. Ini belak rasa belak teman-teman. Ya. Sama seterusnya masih sama wa ahlul ma'rufi utai ahli ka'abian fi dunya ing dalam dunya hum ya ahlul ma'rufi dunya iku ahlul ma'rufi ahli ka'abian fil akhirati dan akhirat iki jenenge tulisan komputer yang ini iki berencate ketenger banget spasi ora sengaja ma'ruf iku lho ma'ruf wa karo fa kan kepisah ya kepisah wa ahlul mungkari utai ahli kemungkaran fi dunya ing dalam dunya mungkar sudah bahasa Indonesia kekejian hum ya ahlul mungkar iku ahlul mungkar ya ahli kekejian fil akhirati ing dalam akhirat. Saman kapan mlebu swarga kasih mboten? Kepengin? Ora? Ya uwe. Ora kepengin masa maksa-maksa kepengin mlebu swarga kasih? Ya mati kasih. Ya ora.
Wong kabeh engko kan bareng. Prosesnya bareng bukan. Nanti orang yang akan cepat masuk surganya itu ini. Wa awwaluman utawi kawitane wong ya dhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga iku ahlul ma'rufi ahline kaapian. Wong sing biasa nglakoni kaapian iku insyaallah swargane mlebune dhisik dhewek ngono. Cepet ya. Nek delok ngene iki sampean kepet dadi wong apik apa dadi wong apik? Kepengine tangge tapi nglakonine abot. Yang ngono takon iku, Sena iso apa Sena apa jenengmu sapa? Sena. Sapa? Angel sih jenengmu sih lah. Cindy. Ya ya, Cindy kelalen banyak. Ya, Cindy milih dadi wong apik dadi wong elek. Hah? Bingung, Cindy bingung. Nek Intan ngerti ta, dadi wong apik dadi elek. Dadi wong apik. Ya weh. Jujur to ora? Gue praktek maksudnya, gue praktek gue itu tidak tidak lima ribu jadi di bawah kayak gini saya pikir-pikir ya ya rasa dites ngono susah dimikir-mikir deh kan ya al ma'rufu wadhifatun mahbubatun lil muwaffiqin utawi keapian iku wadhifatun penggawean ya kebiasaan yang dilakukan iku mahbubatun sing den demeni lil muwaffiqina kadhe wong-wong kang oleh pitulunge Gusti Allah muwaffiq padha karo pengambilan kata taufik iku lho sang berarti Gus muwaffiq Gus sing oleh pitulunge Gusti Allah maknane lho mas maknane mangkane gitu ya insyaallah besok Syawalan ini besok Syawal ini yang ngaji di Bogangan Gus muwaffiq masalahe kok nyambung tekan kono gara-gara ono sambungane men critane nyambung ya sing ngaji Gus mesti ngerti Gus muwaffiq kok nanti ya wis ora ngerti mesti bakso-bakso Gus muwaffiq sing kontrol sing nang asasun aja biyen lho kontrol kuwi lho ngerti kok Gus muwaffiq ya tetep ora ngerti ora ngerti. Ane Ibnu Abbas dan ceritake saya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Huma isine Abbas karo Abdullah. Karena penamaan nama yang diawal dengan ibn di hadis-hadis depan-depan itu atau istilah lah kita sudah ngaji Alfiah tahu mesti ibn yang dimudhofkan ke Abbas ya itu dinamakan alam lil ghalabah. Berarti ibnu kalau mudhof ke Abbas artinya Abdullah putra Abbas ngono ya. Kalau nanti kalau siapa Ibnu Abbas titik loro isine kalau nanti sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam nanti buatlah ya nek ora ruang khusus majelis tembel ngono nembel pasti dijoki wayah rugi sampean temenan apa meneh kaya sing isih padha urip wis ngaji puasanan wis ora kepek ditinggal nang pondok terus akhirnya pembakaran masal kita kok aku banget kita kok dibakar nang pondok mana ya. Ngono iku ya Allah Gusti. Lah siapa lagi kalau yang apa kalau bukan kita yang mau merawat kalau bukannya harusnya kita lah. Masa dibakar ya. Kecuali yang memang enggak bisa dimanfaatkan lagi. Sapi kapik. Ya. Kayak saya iki wong duwe kita padha gelem ora sih ya. Iya. Wes. Loro kitab gede banget. Momene Sahih Bukhari sene gedene karena duit 400 ribu milih di jajan padahal lebih larang Sahih Bukhari asli ini ayo cetakan Beirut tapi kan milih duitnya ya. Nah iya pak titik lori sini kalau nanti kau sapa Allah Gusti Allah Azza wa Jalla berarti kejarannya hadis Qudsi karena Kanjeng Nabi menyampaikan firman Allah cuman tidak tercantum dalam Al-Quran jenenge qala Allah azza wa jalla itu berarti maksudnya Kanjeng Nabi menyampaikan firman Gusti Allah diaran apa hadis qudsi ana utawi ingsun iku Allahu Gusti Allah qaddartu nakdir atau mesti sapa ingsun al khaira ing kaapian wasyarra lan kaelan jadi semua itu sudah memang takdir Allah ada kebaikan, ada keburukan, ana apik, ana elek, ana bagus, ana ora bagus. Gusti Allah wis dadi sampean ikhlas kudune. Wae ngepasi oleh takdir sing elek ya mesti ikhlas
sampean kok ora ikhlas berarti sampean ora apa ora nrimo karo takdire Gusti Allah. Ikhlas penak malah. Wis mari sampean padhum, ora usah ndadek metu sikil papate ora usah. Alhamdulillah aku kon isih oleh nyebut asmane Gusti Allah. Aja malah ASU celengan ngono wae ngopo. Ya, ora usah ya, biasakan, biasakan. Ya, men yakin men kowe nrimo karo takdir Gusti Allah. Arep takdir sing apik maupun sing elek. Mergo kabeh ya, khairihi wa syarihi minallah. Mengerti nangon rukun iman. Rukun iman yang terakhir adalah ya kan? Sampeyan ngerti ya, urutane kan antuk minabilahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yaumil akhir. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarihi. Sampeyan yakin kok senajan iku pamane hal sing ora apik menimpa diri kita, yakin iku takdire Gusti Allah. Kudu yakin lho. Ngono dadi ikhlas orang gersula. Faku ba mongko utawi bejo kemayangan. Ya, beruntung sekali ku tuba. Liman iku kadhe wong dadi khabare tuba. Jangan tukang us dadekake sapa ingsun mafatihal khairi ing pira-pira kuncine keapian ala yadehi ya. Ing atase tangan loro iman. Jadi sangat beruntung sekali bagi orang yang Allah di situ, aku maksudnya Allah menjadikan kunci atau ya kunci-kunci kebaikan diberikan kepadanya. Ya nang tangane yen ndeke sing nampane ngono sing nang tangan. Wawailun utawi cilaka banget kerusakane, banget cilakane kaya swara galo. Iku liman kaji wong. Jaal tu kang wis dadake sapa ingsun Gusti Allah maksude mafatih hasyari ing pira-pira kuncine keelekan ala yadai ing atase tangan loro neman. Berarti cara dipikir ya garis sampean kesehari ini bisa ngitung-ngitung ya, nek sampean diwehi kunci keapian mesti karepe nglakoni keapian wae, tapi ndelok wae penjahat ya, penjahat ya, mergo apa ndek diwehi kunci apa keelekan iki ya, nek ora ora mungkin ya, ibaratnya wis takdir piye meneh ya. Lan apa kok dikembalikan mung Gusti Allah di ayem. Kaya sampean duwe mobil keluaran sekarang harga 2 miliar upamane ya. Harga 2 miliar upamane. Kok ilang ya beri alhamdulillah ora repot-repot majeki. Ora repot-repot majeki. Ngono apa ya kira-kira ya? 2 miliar ya ra kayane. Lapor polisi buat laporan. Saya kehilangan. An Sahal bin Sa'd As-Sa'idi dan ceritakan saking sahabat Sahal bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu muka-muka bareng ridha sapa Allah Gusti Allah anu saking Sahal bin Sa'd niki. Apa anna nabiyya saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya aku mau wis anu ngomong kok bengi berarti kok bar traweh ya buat tekan jam piro, tapi sing penting yang tekan jam 11 yang ngomong. Subhanallah. Ya. Kan jam 11 apa engko dijajak pisan apa pindho ya terserah mengko, tergantung koleke. Kolok. Tergantung koleke arep padang bae. Lah ya enggak, kayak kalau ngaji nek wis ora kuat itu kan berarti kan daripada terus-terus kerang genah, ya. Ya nek sing muni lambene sampean nenyong tok dhewek ka ya. Saleh ngaji Senin Selasa tok. Ya aku bisa ning ngene karo kepriwe jajan ya. Lah opo lah ya. Momen khatam tanggal 30 ya ora mungkin, mergo mesti ra gelem. Ya arep khatam gasik ya alhamdulillah. Ya. Mesti milih sing gasik, baline gasik. Niate mondok apa Bali jane sih? Lihat lihat mondok pikirannya Bali ya aneh sama ini. Dia ya, panjenengan lihat dari yang ngapit panjenengan itu gampang. Ya. Tapi ternyata sama ngerti buat dan jane wong dikategorikan melakukan keapian upama nasi disebut kekapi orang bisa upama nih upama asal orang melakukan keenakan itu sih jalan wong melakukan keapian. Gelanya orang percaya ya. Uang orang ngelakoni keelekan itu sendiri diarani ngelakoni keapian. Enggak ada orang terganggu sih masalahnya. Ya. Kenapa iya? Engkau ada. Ya engkau ada nang guru.
kok ngerti-ngerti ya. Diwaca disit oleh waca disit apa ya, bingung lah ya. Latihan ya, latihan terbiasa terus ya. Mainkan terbiasa terus. Wes. Titik loro. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam titik loro ngendikane ngene. Inna hadzal khaira satemene iki laka apian iku khazainu piro-piro gedong ya gedong wa litil kal khaza inilan iku tetep kaduwe mengkono-mengkono piro-piro gedong mafatihu utawi piro-piro kunci ya jadi kebaikan ini itu ibarat itu sebuah gedung yang namanya gedung ya artinya kebaikan yang ada dalam gedung kok ya ibaratkan kayak gitu. Lah, untuk gedung tadi yang namanya gedung ya biasanya ada kuncinya. Yang nelawangnya terus kuncinya otomatis kok otomatis dibuang. Ya mosok gedung ono kunci ora ono lawange ya ora mungkin lah. Wis otomatis ngono iku perkara maklum. Waktu ba utahe bejo kemayangan iku abdin kadhe kawula. Ja'alau kang dadake hu ing abet sapa Allah Gusti Allah jajake miftahan ing kunci lil khairi marang kaapian bejo banget kanggone wong sing nang Gusti Allah dilala dipesti diwai kunci ne kaapian mighlaqon tur ing gembok lisyari kanggone kaelekan diwai kunci kaapian tapi diwai gembok nggo nutup kaelekan iku bejo-bejane wong. Soale iya mesti paham lah. Wawailun utawi ciloko iku li abdin. Bangete ciloko jane. Iku li abdin kadhe kawula. Ja'alahu kang wis dadekake ngabet sapa Allah Gusti Allah dadekake miftahan ing kunci li syarri maring kaelekan. Wong kok diwehi kunci kaelekan nang Gusti Allah. Iku padha wae ndeke lagi arep oleh kecelakaan sing kamane banget mirlakan tur ing ya ing gembok lil khairi kanggo kaapian sedangkan untuk kebaikan dia malah dikasih gemboke ya kunci kan sing nggo buka nek gemboke bahasa Indonesia apa kowe kan orang Indonesia apa orang Indonesia tapi enggak tahu bahasa Indonesia gimana ini sakit kan orang Indonesia bukan. Nah, oh bukan ya mah. Ya sing buri biasa sirik tanda tak mampu rasa kaget. Ya, zak apa zak? Faik jajal, wong ngerti jajal. Apa ik? Apa? Hah? Sing dinutup kayak kan ana gembok sing bentuke kotak apa cekrak. Bingung. Bahasanya bahasanya panjen kembar ya. Siapa sih ngomong Indonesia menang jeda? Ayo, gembok bahasanya apa? Hah? Apa? Hah? Locek ya, locek ya. Bingung ya wis barang-barang sementing mudeng gembok lah. Gembok iku lho kunci kan sing mbuka gemboke lah. Istilahnya wong tuku gembok kan ana kuncine sisan. Lah wong diwe gembok tok. Wong diwe gembok tok wong kunci tok ora ana kuncine. Tapi nek kelasnya kita ya insyaallah isih double loro ya. Tapi ora dipastikan selamanya. Nyatane belum kadang ngelakoni keapian tapi ya kadang juga ngelakoni keelekan bisa separuh-separuh lah separuh-separuh ya pas lagi terawih kan luar biasa ush masya Allah tapi harus kadung ngabuburit keton ya ya an Ubay bin Ka'b bin Ubay bukan Abi an Ubay bin Ka'b bin ya dan ceritakan saya Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu kalang jika sapa Ubay ceritanya ini marok liwatan bi kelawan ingsun
Sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ubay bin Ka'ab iki lagi mlaku karo siji ne wong. Lah Kanjeng Nabi dilarang lewati kuwi. Ya. Atau mungkin ya lagi istirahat atau jagong atau piye, pokoknya intine Kanjeng Nabi liwat lah. Ya, liwat. Wa mailan iku tetep dalam sarta ning sun rajulun utawa wong lanang. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Ubay. Itu anaknya Pak Burhan kok kelalaian. Ubay kan anak Pak Burhan ya, sih kan ya. Ubay. Ya mungkin ini sekarang Ubay bin Ka'ab. Man hadzal rajul? Man hadzal rajul ma'ak? Man iku sapa? Hadzal rajul utawi iki lawang lanang makan dalam sartani ro. Ku sing karo kowe sapa sih? Qultu. Jawab sapa ingsun atau matur sapa ingsun? Ghoribun Kanjeng Nabi wong sing duweni utang li datang kula. Niki wong utang teng kula. Fa ana wong kahale utawi ingsun iku ulazimuhu. Natapi sapa ingsun ing hari. Jadi dikancani terus mbok ngasih kabur orang bayar utang. Awasi terus gampangane. Ya Allah jebule ndek iku lagi karo wong sing utang karo ndek. Mungkin kuwatir kabur mbok. Kanjeng Nabi ya, sosok yang luar biasa. Ya. Kalau ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikane kene, fa ahsin mongko bagus ana sira ilaihi maring gharib ya Ubayu he Ubay bin Ka'ab. Jajalah mandan diwe keringanan apa piye lah, bijaksanalah. Kalau fa ahsin ilaihi apa ilaihi iku jajal bijaksanalah. Priwilah masuk di kancane terus. Kanjeng Nabi bilang fa'asin ilaihi ya Ubay. Dan terus semua dunia berlalu. Terus tegese sama Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah berlalu wali li hajati karena hajati Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi meneruskan perjalanan untuk kebutuhan beliau sendiri. Suman sorofa nulimi ngosopo Kanjeng Nabi ilaya maring insun. Ya. Walaisa lana rana iku main dalam sarta insun sopara julu wong lana. Ya. Berarti Kanjeng Nabi tindak dijak ngendikan uniku temenan sing ngong sing utang wisra keton nang jimu. Ya walaisa main rojul ya. Lainnya iku jajak. Aduh. Di pesannya pomo ahsin ilai. Faqala itu iki utuh masalah iki wis lain hari berarti. Suman sarafa kan wa sumali tarti wal fa'uli tarti bibi tisali wa sumali tarti bibi fisali tarti in fisal. Terus ya karena memang masih ada kaitannya tapi juga waktu itu sudah ndak bersama orang yang hutang tadi ngono lho. Buka pura-pura sih ngerti pokoknya intine sudah ndak bersama orang yang hutang tadi Kanjeng Nabi ketemu Ubay bin Ka'ab meneh ngono. Kanjeng Nabi kan mau wis berlalu ya. Terus Kanjeng Nabi kamane ketemu karo Ubay bin Ka'ab meneh tapi Ubay wis ora karo wong lanang mau. Ya Ubay, faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Ubay, he Ubay. Ma fa'ala gharibuk? Ya. Ma ing apa? Palang lakoni sapa gharibuk ka wong sing utang maring sira. Wa khukalan ya dulurira. Jadi kebetulan masih saudara juga. Kadang-kadang nek dulure dhewek malah gampang. Ya. Utang kok karo dulure dhewek malah biasanya gampang lah. Anake mah gedene iki lho, sepupu. Kadang tapi ya ndak semuanya sih. Kadang ya gampang. Nah, karena ana kata wa aku kau berarti memang masih ada keterkaitan saudara antara Ubay dan orang yang utang tadi. Fakultu mongko jawab atau matur sapa ingsun wama asa wama utawi barang asa kang menawa-menawa sapa gharib iku ayyaf gharib ya bener iku ayyaf ala yang tong lakoni sapa gharib ya Rasulullah he utusan Gusti Allah lha mbo napa lah kanjeng Nabi kados nggih wis ini kurang gampangane tak nanti nanti kita kenang Ubay iku anu pun kula bebasaken. Jadi ngono intine. Jadi nggih mbok boten ngertos Kanjeng Nabi sek napa, mohon wis bebas ya.
Jadi wa ma'asa aja falala ya Rasulullah, gimbuh anu la nopo sak nopo mboten ngertos ya. Bahasa kitanya seperti itu. Mergo apa? Nang dijawab, ya Rasulullah, taraktu ninggal sapa ingsun sulu samali ing sepertigane bondo ningsun alahi ngatasé gharim lillahi karena Allah. Sepertiganya hutang yang apa pada saya itu saya bebaskan ya lillahi ta'ala gampangane. Mboten ken kula nyarutang gampangan. Lae mboten kula ken nyarutang. Wa taraktu lan ninggalake sapa ingsun asulusa ing sepertiga asania kang kaping pindho. Sepertiga yang kedua lagi ditinggalkan di Rasulillah kangge utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nek Rasulillah biasane nggo kemaslahatane ya, nggo kemaslahatane wong mukmin seringe ngono. Wa taraktu lan ninggal sapa ingsun al-baqiyah ing turane meneh sepertiga yang terakhir. Wong jumlah siji di pertelu kan berarti kan yang terakhir ini. Li musa'adatihi krana oleh nulungine ya. Nulungine. Gharim iyaya ing insun ala wahdaniyatihi ing atase sifat esane Gusti Allah. Nggih gara-gara niku kula dadi sadar ya. Sadar. Gampangane iku sing turane niku wis mriku lah wis mbok kawis ngono. Aku dadi luwe eling mung pangeran ya. Ya Kanjeng Nabi sih mau wis memulai dengan fa'asin ilaihi. Tapi kan karena apa? Karena dia hutang loh. Nek ora ana utange ndek iku lho pun. Terus si Ubay ini melakukan amal ini kan ndak. Ya. Mestinya karena apa? Adanya peran gharim tadi hutang kepada Ubay bin Ka'ab. Sing akhirnya Ubay bin Ka'ab oleh pahala ya, oleh pahala sekarang karena apa? Tindakan utange gharim. Ya. Iku sing mau dikandake keapian itu banyak jalannya pirang-pirang ya, kebaikan itu sangat banyak jalannya, luas ya, luas. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi rahimaka muga-muga melasika ing sira sapa Allah Gusti Allah ya Ubay heka he Ubay bin Ka'ab, semoga Allah merahmatimu ya Ubay. Kanjeng Nabi mengatakan itu, mendoakan itu salah sama ratin kelawan telu pira-pira amban sampai 3 kali ya. Kanjeng Nabi ngendika bihaja sebab iki ya, sebab iki apa perbuatan kaya taraktu miki lho ya, perbuatan taraktu sulusa apa mali alaihi dan seterusnya iku rujuke umirna diperintah sapa ingsun ya, umirna diperintah sapa ingsun. Sebabkan ini artinya wong kon gelemo nglakoni keapian ngapi. Nah, bahan masalah utang aja ditage nek urung bisa bayar, tapi ya angel ya. Kadang ana dua sisi nih yang membingungkan. Kalau kita enggak menagih orangnya ayemi luar biasa. Ya. Nagih ora patut. Kada patut nek delok iki, patut mboten nagih. Enggak. Wong pesen Kanjeng Nabi iku sing ngasih diawasi terus ben Kanjeng Nabi malah diomong nggih ahsin ilaihi. Ya. Lah iya kan angel kabeh. Ambil tengahnya saja. Nek wonge ketone kok pancen lagi kerepotan. Ora sengaja lho, ora sengaja. Dia emang lagi belum bisa membayar hutangnya temenan. Ya beri tempo terus ngono. Tapi beda kalau ternyata dia punya malah dimanfaatkan untuk yang lain. Ya. Lah wong opo jenenge bisa bayar apa utang jane tapi malah ngoplesir upamane. Lah itulah mungkin. Semakala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Ubayu he Ubay. Innallaha satamene Gusti Allah iku jala dadekake sapa Gusti Allah lil ma'rufi maring penggawe apik. Dadekake wujuhan ing pira-pira dalan min khalqi saking makhluke Gusti Allah. Ya ada termasuk jalan yang kamu lakukan ini. Kowe kan dadi gelembok sedekah membebaskan utang kan sedekahmu genah berarti. Jajal nek ora ana kejadian ngono. Kaya apa ngono ya ora kan? Siji nomor loro kowe jelas awal kowe wis ngutangi wong. Tak tidoki ngutangi karo aweh iku isih luwih apik ngutangi lho. Ngutangi karo aweh isih luwih apik apa? Ngutangi. Mergo nek ngutangi mesti anu wong butuh, tapi nek ngewahi ora mesti wong sing diwehi lagi butuh. Itu masalahnya. Ya.
Hababa demenake sapa Gusti Allah ilaihi maring khalq al-ma'rufa ing perkara apik. Wa hababa demenake sapa Gusti Allah ilaihi maring khalq fa'alahu ing pira-pira pelakune wong-wong sing lakoni iku. Fa'alahu ing pira-pira pelakune ma'ruf. Ya. Allah mencintai orang yang suka berbuat ma'ruf. Wa yasara lan gampangake sapa Gusti Allah ala dzulla bil ma'ruf ing atase pira-pira wong sing goleki perkara apik talabahu kaya olehe golekine ma'ruf ilaahi maring dzulla ya sama jadi Allah memudahkan terhadap orang yang mencari kebaikan seperti halnya kebaikan itu mencari orangnya yang mau melakukan kebaikan cepat. Waya saralan gampang ake sapa Gusti Allah alaihi ing atase tulab iqtaahu ing aweh sapa mau ma'ruf ya. Dan Allah memudahkan masalah keapian. Ming kadang kena kita terbelenggu oleh hawa nafsu temenan. Sampean mulane nek kepengin bisa nglakoni mau kuncine telu. Alhamdulillah pas mengendikake ada kunci tiga yang ini kalau kamu melakukan pasti bisa melakukan kebaikan. Siji segerakan kalau kebaikan itu sudah timbul di hati kita untuk melakukan. Segerakan. Aja ngenteni anu ana lho upamane. Bisa upamane. Jangan menunggu. Jangan ditunda. Ya. Iku sing kunci pertama iku sing kudu mbok lakoni dhisik sing jelas. Segerakan. Segerakan. Aja terus tapi biasanya kan ada tapi nek kayak diwe biasanya Allah ngomong biasa rasidho ya. Fahum mongko utawi tullah bil ma'ruf iku kal ghaisi kaya udan. Jadi orang-orang yang mencari kebaikan itu seperti ibaratkan itu seperti air hujan yursiluhu kang ngirim hu ing ghais sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla ngirim ilal ardi maring bumi. Yang ngono sampe ngerti bab udan kok banter nek tiba mung bumi orang ana alon banget sekang langit tekan bumi ngasih patang dino tapi tekan ndak ya terus itu di baratan wa ja'ala lan dadae disi ilal ardi maring bumi al jazbati sing garing fayuhiha mongko nguripake sapa Gusti Allah ing ard biha sebab ghais ingat nggih ghais itu lafal yang dari sononya muannas nggih ghais sama seperti art itu lafal yang dari sononya memang muannas. Lane ha ora usah bingung. Wayu hilan yang uripake sapa Gusti Allah biha sebab ghais ahlaha ing penduduke art. Itu pengibaratan orang-orang yang mencari kebaikan itu seperti halnya air hujan yang dikirim oleh Allah ke bumi yang mungkin buminya kering. Dengan itu terus menjadi buminya hidup. Penduduknya masyarakatnya juga terus bisa ya. Hidup-hidup artian di sini orang terus lemes semangat tetap ya semangat terus kaya wong urip ya. Nah lagi kemarau ngono iki kaya wong piye ngono mengeluh bae. Ya Allah dene ora udan-udan ya. Ora udan-udan. Nah ora udan-udan ngono. Semangat banget tukang gawe uyah, gawe uyah. Mergo nek pembuat garam kok terus apa ditimpai hujan ya wis ra sida panen. Mulane aja ngasih wong sing tukang gawe uyah ya bareng karo sapa sing senenge kudune ana udane karo apa kaik bingung sapa lho sapa lho ya nek tukang uyah gawe uyah iku nek diudani iku mesti ora hasil ora panen wong uyah kena kudune kering karo sapa jajan. Ya Allah, petani itu petani. Weh, sawah kok garing-ring, mati apa mati? Mulane petani aja ngasih urip bareng karo sapa? Mergong kok akhirnya ribut. Ya, si jing jaluk hujan, si jing jaluk terang. Repot. Ya. Tapi Gusti Allah bisa lho nuruti, yaitu hujan ketek ngilu. Hujan ketek ngilu. Udan tapi panas. Tapi kan tetap ana udane, uya ra dadi. Uya ra dadi. Wa inna Allah lan satamene Gusti Allah iku jalan dadi akeh sapa Gusti Allah. Nang ngene bukane jam berapa sih?
Akhirnya bukanya jam berapa? Apa sampean ora biasa buka? Kamis. Ora bukan jam berapa? Jam 6 padha, Mbok. Iya, nang kono jam 6 kurang 2 menit. Ya. Nang kene 2 menit, kene kurang ro, nang kono kurang 3, Ding. Nang kene kurang 2 menit, kono kurang 3. Cara nyong paling beres iku nek apa ngaji menjelang magrib itu dirampungkan. Mergo apa? Nek ora dirampungkan sisan, khawatir mbok sampean di garis finishe malah maksiat. Iku mengkhawatirkan iku. Mulane sering-sering biasanya nek ana ngaji-ngaji nek apa Ramadan iku digawe dirampungi sisan tumbleng rampung. Mergo apa? Iku khawatir finishe kan iki engko. Sing duwe duit kan langsung ngabuburit yuk. Nah, ngabuburit itu ndeleng pembeli apa ndeleng dagangane bakule, aku takon. Nah, ya ndeleng dagangane kan nggih duit wong mlaku-mlaku tok. Kira-kira mlaku-mlaku tok. Ya. Biasane kan memang mlaku-mlaku tok sak eling ku capon tok. Biasane ngono kan biye. Ya, mlaku-mlaku tok jebule. Kan ora tuku ora. Mergo mbok nang kene wis liwat, ya. Minumannya minuman segar, air ketel kan wis luar biasa iku. Paling seger sampean piye iku? Mboding apa ora? Masih kan? Masih, ya. Tapi ana kolok barang mola, jasa iki ding ora kaya mbiyen. Mbiyen jan bener ya iku tok. Mung njaba iki jebule mung mlaku-mlaku tok, ya. Ngentekno sore, mulane amane. Ya ora lah ya ana mandeke jedas titik, tapi aja maset ya pesene ya. Aja. Karena masa topo, masa gampang-gampang. Ya. Wa bagu iku jalan dadake sapa Gusti Allah. Wa inna Allah lan satemen Gusti Allah iku jalan dadake sapa Gusti Allah. Bil ma'rufi kanggone keapian dadake adaan ing pira-pira musuh. Mulane ngati-ati. Karena kebaikan pun pasti ada musuh. Ya, Gusti Allah pancen dadake musuh kanggo keapian iku dhewe. Min khalqihi sang makhluke Gusti Allah. Mulane sampean ora usah pede-pede dadi wong apik, ya ujare nanti musuh malah rentan, ya. Baghudha bendu sengit ora seneng ilahi maring ada apal ma'rufu ka'apiyah. Kebaikan sendiri itu benci, ndak suka terhadap musuh. Wa baghudzalan benci atau bendu ilahi maring ada sapa fa'aluhu pira-pira pelaku ma'ruf, ya. Pelaku ma'ruf pun ndak seneng, ya. Berarti gampang titenane wong seneng gawe apik, weru wong gawe elek mesti ora seneng. Wa hadzara lan larang sapa Gusti Allah alaqul bil ma'ruf ing atase pira-pira sing lati kaapian talabahu, ya. Ing golati ma'ruf ilaihim maring akda ilaihim ya maring akda. Allah melarang orang-orang yang mencari kebaikan, ya, mencari kebaikan, dia akan mencari kebaikan. Lah mencari kebaikan kok ke orang yang di apa ke musuh lah, ya, ke musuh. Jangan, melarang. Jadi gampangane ngene. Mungsuhe kapan maksiat ta ini ngono gampangan. Sampean ojo pisan-pisan kepengin golek kaapian nang tempat maksiat, angel ngono. Angel-angel. Ya. Ya nek sampean kelas-kelas wis bisa sih monggo. Ada ya orang-orang yang memang bisa ada. Ya, ada. Dulu terkenal Gusmik, ya, terkenal, Mbok. Gusmik apa mengajak orang-orang yang nyun sewu sudah dolalah gampangan sesat temenan. Wis salat ora tau ngono-ngono tok lah jenenge maksiat tok. Tapi ternyata beliau di dalamnya di situ itu mengajak mereka untuk kembali kepada kebaikan. Ya ada sih, tapi naik kelas dia kayaknya urung bisa. Bisa malah dewek sing katut lah iya. Ya. Wa hadzara lan larang sapa Gusti Allah alaihi mingat sekula bil ma'ruf iqta'ahu ing aweh ma'ruf iyahum ing ada. Ya. Bahaya. Ya mau tak ada kombok sampai malah kita sing katut. Bahu mengko utawi tulabil ma'ruf iku kal ghaisi. Bahu ya. Bahu
Tula bil ma'ruf. Tapi sing golate menggon ada mengmungsu iku lho. Golate mengmungsu. Jadi pencari ma'ruf, pencari kebaikan, mencarinya tapi di tempat yang tidak pas. Nanggon apa mungsu-mungsuhe keapian. Iku diibaratkan kalghaisi kaya udan. Yah bisuhu kang ngeker. Oh berarti ghais itu berlaku kadang muannats, kadang muzakkar, kadang muannats. Ya nyatanya tadi ha, yang ini hu, ya. Kayak motor barang itu. Subhanallah Gusti Allah azza wa jalla anil ardi sanging bumi aljadbati sing garing. Ya, garing tapi yang tidak bisa menumbuhkan. Ya. Pakai. Aljadbati kang garing. Fayuhliku mongko ngrusak sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla al ardo ing bumi wa ahlaha lan ahline ard, penduduke ard. Jadi ibarat kalau orang melakukan ma'ruf, pencari ma'ruf di tempat apa di tempatnya musuh, gampangnya tempatnya musuh, itu pengibaratannya seperti air hujan yang Allah tidak turunkan untuk bumi yang memang kering. Bumi kering ora dituruni hujan, ya mesti wis tumbuhane ora tumbuh. Wonge mungkin bisa saja juga kalau sampai kemarau panjang itu dulu pernah dialami yang berapa lama itu akeh sing mati ternyata sampai ya. Ibaratnya ngono. Mulane nek golek apa ma'ruf ya nang tempat sing pas. Aja ngasih salah tempatnya. Bahaya itu ya. Jadi upamane sampean nek urung kelase mau lho sekali lagi urung kelase. Urung kelase. Sampean ngajak apa jenenge keapian karo upamane wong sing biasa mateni tapi anu pancen delok-delok wong iku pancen kaya potongan-potongan ora ana sisi kepen sadar kaya-kaya. Sampeyan ngejak apik maring wong iku. Anu, Pak, anu ini ayo kita bantu itu masyarakat yang lagi membutuhkan. Enggak direwangi. Ora mungkin gelem. Ora mungkin gelem, ya. Krungu-krungu tapi ora gelem. Karena diibaratkan kaya udan padha-padha udan tapi udan sing nang Gusti Allah ora diturunke. Ya, tidak diturunkan terhadap bumi yang kering tadi, ya mesti penduduknya ya mati, wong-wong sing nang kono maksudnya, dan juga tumbuh-tumbuhan tidak ada yang tumbuh sama sekali. Sa'atu abwa bil ma'rufi, utawi iki iku jembare, luase, piro-piro lawange keapian. An Huzaifah dan ceritake saking sahabat Huzaifah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Huzaifah qala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam dite loro ngendikane ngene kula ma'rufin utawi saben-saben penggawe api iku sedekah dan sedekah kebaikan apapun itu ada nilai sedekahnya pahala sedekah mulane sampean sekecil apapun lah usahakan jadi wong paling enggak ya gelem lakoni keapian walaupun kecil ya usahakan orang katengan apa jenenge ngerti kancane upamane lawe ra ono sampean pas duwe lawake atau duwe lawu siji diparu ya monggo ya sing kira-kira bisa wae ndak apa-apa. Nah, Ibnu Abbas itu ceritakan saya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mah kalang jika sapa Ibnu Abbas ngendikan ngene titik loro kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam titik loro ngendikan ngene kulo ma'rufin utawi saben-saben penggawe apik iku sedekahun sedekah wadallu halu utawi wong kang nuduhake alal khairi ngatasé keapian iku kafa'ilihi kaya wong kang nglakoni khair sama seperti yang tadi di awal waktu ngaji siang tadi. Wallahu ta'ala Gusti Allah ku yuhibbu demen sapa Gusti Allah ighasatal lahfani ing nulung wong kang bingung. Allah suka ya ada orang yang mau membantu orang yang lagi kebingungan. An Jabirin dan cerita akeh sang sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Jabir
kalangan tiga sahabat Rasulullah utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin utawi saben-saben penggawe ape iku sedekah sedekah wama utawi apa wae alfaqo kang belanja katong infakake memberikan gampang anu sapa arrajulu wong lanang wetun yo padha wae ala nafsi ngatasi awak dheweke rajul wa ahli hilan keluargane rajul orang yang infak untuk dirinya sendiri sing penting ora maksiat lho nggih untuk istri ataupun anak-anaknya sendiri pokoke keluargane dhewek masyaallah kutiba iku dicatat apa ma lahu kangge rajul sedekatan sedekah oh berarti suami yang mencarikan nafkah untuk istri dan anak-anaknya dapat pahala apa sedekah. Nah orang ini kan suami jadi semangat. Galetnya ya, sah. Karena bocor aja. Harading. Lulus burung wis. Orang pun bocor. Eh si Dan pasti ya Dan. Besar bocor ya Dan. Ya wis pas. Masuk mantanan loro si San. Pondok apik barang gawing. Ya. Lah ya. Baik si San. Kelas telu kok. Lah ya telu. Ya. Amin. Tungane wong poso mandi lho. Iya rapopo. Lah wong tombo ngantuk ngono ya dipikir banget ya. Tombo ngantuk iki depan. Wa ma utawi perkara wako kang reksa bi kelawan ma sapa almar wong suwiji irdahu ing keperwiraane atau kewibawaane almaru keperwiraan mbok bingung kewibawaane almaru iku kutiba den cadet apa mah lahu kadhe almaru ya dicatet dublur sing bihi kutiba mengko dicatet apa mah lahu kadhe almaru bihi sebab mah meneng dicatet sedekatan ing sedekah ya apa saja yang menjaga apa saja yang seseorang lakukan tapi demi menjaga kehormatan ya itu dicatat sebagai sedekah juga. Luar biasa nih. Lah ya upamane saya gini sing paling iku apa ya? Contohnya nek nang omah lho nang omah. Contoh apa? Ya mungkin bangun rumah mandan-mandan kekinian lah, mandan kekinian. Ya. Joko kewibawaan di sini yang penting bukan sampai ke arah karena apa jenenge malu terhina ndak bukan. Lah ya upamane akhire nek upamane ora dituruti bojomu bisa wer-weran nang joko ngomong sing ora apik akhire gara-gara suami tidak becus untuk memenuhi apa yang diinginkan istri. Itu berarti suami dalam rangka memenuhi kebutuhan istri supaya terjaga kehormatan keluarga itu juga dihitung sedekah. Kan mungkin banget ya. Apa mana istri yang suka dolan, dolan. Ngerumpi ketemu nang tanggane langsung umek banget ya, umek banget sebenarnya. Lah, mungkin suami menjaga hal-hal yang seperti itu menora terbiasa itu ya dituruti opone lah menora pati wer-wera ya. Wa mau tawi apa wae angfaqo kang infakake sapa almu'minu wong mukmin min nafaqate nyatane nafkah fa inna khalfa mongko sak temene gantine nafkah mau iku Allah ngatos Gusti Allah rasa kuatir suami itu kalau memberi infak contoh kepada istri lha pokoknya orang mukmin yang infak pasti ada gantinya Allah nanti yang mengganti rasa kuatir. Wong lanang ngono, infak nang wong bojo dukun, bojone dadi apik. Iku kok cara sampean gendine sana. Lho, nek ora tau nafkahe ngono jajan. Anane mbok. Wajahe opo? Kaya genderuwo. Ya, kaya genderuwo. Medeni banget. Sing lanang asih rawani jeleng. Padha mongko teh Gusti Allah iku dominu zat kang nanggung illa ma kecoba barang karena kang ana apa mak iku fi bunyanin ing dalam bangunan au maksiatin atawa maksiat terus gampangan Gusti Allah sing jogo yang penting itu bukan maksiat lah ya
bukan maksiat, nanti Allah akan menggantinya. Tapi umpamanya suami memberikan istri dalam rangka orang men orang war-waran, tapi dalam apa yang lainnya juga selain itu istrinya dituruti, kalau ora apa kalau tidak keluar untuk ngomong-ngomong aib keluarga, tapi juga malah dengan maksiat dia malah tidak baik juga, ya. Ya usahakan janganlah, ya ditimbang-timbang lah, wong kan duwe pikiran bisa membandingkan ini yang bagus ini yang enggak, ya. Nabi Hurairah tadi ceritake saya sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah tete loro. Kala ngendika sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam tete loro. Isine ngene kullu sulama utawi saben-saben ros-rosan ruas-ruas iki ana nang ati sarpane ana. Minan nasi sanging menungso iku alai iku tetep ya. Ing atase kullu sulama sedekatun ta sedekah. Ya setiap ruas-ruas dari manusia itu berhak mendapatkan sedekah. Kula ya meneng dalam saben-saben dina. Sedekahe apa engko? Ya artinya kalau kita melakukan hal-hal ini namanya kita sudah bersedekah ngono. Kula ya meneng dalam saben-saben dina tatlu kang terbit fihi ing dalam kullu yaum. Apa syamsu srengenge. Ini berarti komanya kayaknya harusnya enggak ada. Sedekatun jangan koma, ya. Orang mandek sih urung mare komane nang kene jan. Atau titik duane nang kene. Isi daripada apa namanya sedekah nang ros-rosan mau iki. Siji, ta'dilu. Berbuat adil sapa sira. Bainal itsnaini dalam antaraning wong loro. Kamu berbuat adil terhadap dua pihak iku kategorine apa? Utawi berbuat adil benal isnaini iku sedekah sedekah ngono dibuang cacake. Asline ngono mergo wis ana komentar awal sih tak dilu benal isnaini ya. Wa tu'inu lan bantu sapa sira yang kedua? Arajula ing wong bisa lana bisa wajan jalan asli naiki kasusnya kan mesti kadang wong lana kadang wong wajan vita bati yang dalam pajero ne rojul pajero ngerti pok alat transportasi dabaiku lah wong jaman siki enggak nih kon ngomong apa rumah kang katanya ke priwing ya pajero kayak bis kayak opo kayak lah ya situs pajero temenan ya waduh mesti ya katakan gitu ya. Lah kendaraan jaman saiki kendaraan kan iku mesti ditulis pajero. Vita bati dalam rumah kang atau kendaraan atau transportasi ini pajero kan sing mantan keren ya. Rajul fatamilu mongko jane ngunggahake ya. Ngunggahake atau nggowo ya bisa nang kene kan bisa artian mergo sampean ngliwati oh kang, ini menunya ngono kan bisa fatahmilu mongko gawa sapa siro ha'ehu ing rajul alengat sedaba itu kalau kita pas berpapasan kita tawari untuk sini sini yuk ikut dengan saya. Tapi kalau dia lagi naik kendaraan umum ya mungkin dibantu mbah-mbah mbah mongko tak niku bantu mawon mulanya ono otar fa'u iki atau ngunggahake sapa siro ya lahu krono rajul alaiha ing atase daba mata ahu ing bandane rajul apa yang dibawa kamu bantu untuk dinaikkan ke bus upamane nang B ya iku juga sedekahun kategori ini sedekah ya. Ini setiap ros-ros kita itu berhak ya sedekah berhak sedekah ya alhamdulillah kalau kita mungkin ya berbuat adil pokora ya mungkin yang kedua ora yang ketiga ora delok terus kayaknya ono wal kalimatu utawi kalimat thayyibatu sing bagus iku sedekah sedekah kata-kata baik kalimat thayyibah ndak harus dikira ungkapan baik juga bisa kalau dari sisi ini iku juga sedekah sedekah. Nah ora iku ya wabi kuli khotwatin iki ya mungkin juga
lan kelawan saben-saben jangkan tamsyiha kang lumaku sira ha ing khotwah ila sholati maring sholat iku sedekatun sedekah. Artinya setiap langkah kita lakukan untuk melakukan sholat itu sedekatun. Utawi jangkaan sing go mlaku arep nglakoni salat iku sedekatun. Watumitu lan nyingkrihake sapa sira al adza ing piloro, sesuatu yang membuat orang lain enggak nyaman. Anit tariqi saking dalan iku juga sedekatun sedekah. Ya. Siji meneng lah. Karep lakukan pas. Mikir buka balo royan jan. Engko yan lah. Kaya wis dibuka. Ya. Ah Nabi Musa iki sing mau tak kandhake lho kok Kang yo iki. Dan critake sang Nabi Musa radhiyallahu anhu, ane Nabi sange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Nabi dite loro. Ala kulli muslimin iku wajib ing atase saben-saben wong muslim. Sedekatun utawi sedekah, nek sampeyan aku muslim seharusnya bisa bersedekah. Dan memang mesti bisa jan asline, mesti anu jan. Dari gelem karo ora. Ya. Kila den takokake atau den suni pirsa, den takok ditanyakan lho. Apa? Nih ditanyakan seperti araeta. Cobi kula kandhani araeta maknane. Araeta cara jenengan pripun? Ilam yajid. Lamun ora nemu sapa muslim. Lah terus pripun nek ternyata mboten wonten sing sedekah pripun? Wong jere setiap muslim berkewajiban untuk bersedekah. Lah nek mboten gadah sing sedekah pripun? Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ya tamilu ngamal. Sapa muslim biadai kelawan bekerjalah. Ya kelawan tangan lorone muslim. Fayang fa mongko bisa manfaati sapa muslim nafsahu ing awak dheweke muslim waya tasadakuran sedekah sapa muslim yo kerja lah ya kerja ya bo dhewek karo sebagian disedekah kan ya wis berarti kan ada ya ada kala matur sapa Abi Musa kila diaturake meneh. Sahabat isi ana sing takon meneh. Araeta? Terus cara jeneng pripun ilam yastati lamun ora mampu sapa muslim. Nek mboten saged kerja terus nggo sedekah mboten saged pripun? Kala jawab sapa Kanjeng Nabi? Yu'inu bantu sapa muslim. Zal hajati ing wong kang anduweni hajat al malhu fi sing kesusahan. Ya, bantu orang yang mempunyai kebutuhan, orang yang susah dibantu ya. Kala nanti ka sapa Abi Musa iki sing critake Abi Musa iku dite loro kira diaturake lahu maring Kanjeng Nabi apa araeta dan seterusnya miki ya araeta cara jenengan pripun maknane akhbirni sih ngabarno panjenengan ing ingsun asline ngono ilam yastati lamun boten mampu sapa muslim. Lah nek bantu sakat pripun? Bantu wong sing gadah kepetahan terus mengalami kesusahan, sing mengalami kesusahan pripun, jajang? Kala jam sapa Kanjeng Nabi, ya muru perintah. Sapa muslim bil ma'ruf iklan penggawe api awil khairi atau ya kaapian. Ya. Wis perintah wong kon nglakoni kaapian perintah, ya. Kala isi meneh takon ya. Kala ngendika sapa Abi Musa, araeta? Sarane pripun? Padha karo akhbirni mau. Ilam ya falamun orang lakoni. Sapa muslim? Nek niku ben mboten dilakoni kepripun? Wis ki kunci siji sing terakhir, ora ya kebangetan. Dadi wong kok ya ora kabeh. Kala jawab sapa Kanjeng Nabi, yumsiku ngeker sapa muslim anisyari saking keelekan. Mergo apa fa inna mongko sak temene imsakun manusyar iku sedekah sedekah. Nek ora iso kabeh wis ora usah nglakoni keelekan wis. Wis iku ora iso kebangetan tenan ya. Ha Nabi Zarin wallahu a'lam.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.